Bagaimana menurut Ki Susilo Tengkleng tentang perkembangan Mas Gading? Berikut penuturan beliau dalang senior. Ini betul napa kula niku seneng kali Mas Gading iso mayang. Mugi-mugi Mas Gading saged laris kados wargi Allahumma. Amin. Donga kula mandi Mas Gading. Nggih. Niku pesat. Pripun dados pesat. Nggih. Nembe 2 tahunan to niku. Nggih, pokoke sekitar 2 tahun. Pokoke bibar almarhum sedo nika. Nggih, bar sedo nika terus Mas Gading ajar-ajar terus akhirnya tak semak terus ning anu saya meningkat. Mugi-mugi mangke saged laris kados swargi lan ngungkuli swargi Allahumma amin. Nggih. Napa-napa niku saka sithik. Lah nggih, ampun ngoyak viral tapi kaya anda niku lho munggah sinten. Kaya wong menek wit kambil nika. Mboko sepapah ngeten niku to. Mengke teko pucung dalang niku nek pun 20 tahun kuwi wagi cara-carane yo berkibar. Nggih, kuwi le dirungokke le. Nggih, nggih. Nggih. Aja